Gunjang kancing langit lap-lap katon lir kincang ing aris Trisang mawe kandrung sataran katuh Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis matuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Mestina, arang kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sakarang kadempel. Kawula sakarang kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Mestina. Monggo Durna nek omong ora tau ming sembrono. Durna nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi nek ning kraton. Neng kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel ya, Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas karang kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusahe karang kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggo sakaremu. Oh, becik bener luput lakonono. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bang antil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, loh iki Bagong. Loh ora basa. Tak basanono iki ra ora mung dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampean ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora mung sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyone negara Mestina, karang kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampean mikir ora? Nek karang kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar, ning kawula sakarang kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, sama-sama kan wae suwe kentange metu. Oh. Piye, Tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Oh iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Sama-sama. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet ing kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bering ngulon ngecan. Rembugane Semar belum diboyong, memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong cilik kuwi disiliki. Nek ora diwangsuli, ora disiliki, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal parangi karepku ngono bayang-bayang marang Semar Badrana mesti bakal tak katut kedosane. Nek ngono aku sing arep katut kedosane. Loh, nek pancen kowe dadi peparangi Durna, kowe tak katut kedosane. Fake. Apa kok fake? Fake apa? Kuwi sing dingone si weteng kuwi lho. Fake maksude wis stop. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Loh, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wes, kapan?
wiwit Bagong Cenger lahir saka ngerti ya Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok lho, Mbuh. Bagongnya karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigik. Gong. Lambene sing apik kok. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, kok. Ojo mudar kowe. Ngono nek Bathara Nrada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-dege. Wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani terus. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean rasa glelek. Apa rumasamu sampean nggawa soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bagantara, sing wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Bagantara, nek ndi papane wong nek kate dayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora ketun. Doa sawat teklek dasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tanggep. Oh, iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapain? Aku ora melu. Meng disilih batange terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedelo gah. Nek arep sumbar ku awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong boyo Semar Batra. Ngapa Emir? Pak, mbok Pak Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semene senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Kowe jane ndek utek ora to? Kowe lah gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin kok. Sawan re. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku ki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel, lho. Tandinge sing arep nandingi. Oh ya, Tru. Emoh. Tru, emoh. Biasane kowe perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake ora petha kok kon perang. Matane kero. Sikile becik, tangane cekat. Aku nek cara Semar nang anak Gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, ra tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Nggih. Wonten dawuh iki lho, Ra. Kowe anakku kan kanca. Nggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndengan goleki Dewi Wara Sembadra wae. Lho. Sama terus Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme ombo banget. Halo. Degi kala togok utuh. Kowe katak sini. Oh, kowe katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan.
Sapa sing ngandani kowe nek kowe nang jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Oh. Kudu aku kok piye? Dede. Terus zaman kowe arep diserbu prajurit ngalem kok sapa sing ngandani? Ki Lurah Nolo Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya kan? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula tecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Durung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun Lurah Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sakraju lan sabobot. Kula menawi wonten tiyang ing badhe damel geger Karang Kadempel, kula ingin sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, bener ora tak suntikke kowe yakin. Nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kaya ngono wae. Mengke wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus kok ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipaliraipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anuan tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi Ki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe ngomong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangga to Anoman lho nggih wis paken dawuh.